Halo guys, iki ceritane lanjutane video sing ndek wingi pas aku lagi ndek Waduk Sonorejo Bojonegoro bolo. Ramai sekali guys, orang-orang berlalu lalang, kumpulannya juga akeh banget. Dan iki aku rene iku sekitar jam 4:30 sore pas malam minggu. Dan aku tidak menyangka ternyata panggone seramai iki. Anginnya nih kayaknya banyak fenomena guys, kayak apa yuk bannernya pada melebat kabeh. Rame nih, masya Allah. Ini pengunjungnya bisa dibilang penuh yuk. Kebetulan malam minggu juga. Nah, kayak berbagai macam jajanan itu wakeh banget. Nek rene iku sangune sing akeh. Iku kalian bisa lihat sendiri anginnya seperti itu bolo, sepoi-sepoi semilir. Pokoknya cocok nek kanggo kalian sing seneng ngelamun mikirnya utang. Iki coba tak spill guys, beberapa bakulan sing ono ning kene. Iki ono bakul sayur iki mau, terus isi karo lumpia, terus ono bakul es krim sing pakai roti tawar ngono iku, bakul pentol pedes, terus ono bakso dan lain sebagainya. Dan iki aku rekomendasi bakso murah Pol Inuk ning kene. Masuk dengan porsi sakmono iku 5.000 tok bolo, ya Allah. Sayangnya kayak mau pas ngedol iku aku lali gak memvideokan bakul bakso nih. Pokok iku panggone ndek sampinge bakul lontong kikil sing wis tak gawe video reel ndek wingi. Bisa dicek kalian semua. Coba baksonya enak bolo, murah juga. Wes sakmono ae video nih. Sampai jumpa di video selanjutnya.